Sugeng pepanggihan kaliyan renungan padinan Kikasih Purwantara Rebu 12 Februari 2026. Renungan padinan kapendhet saking waosan Injil Matius 6 ayat 1 dumugi 6 kalajengaken ayat 16 dumugi 12 kanthi irah-irahan aja pamer. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Tutuke piwulang ana ing gunung. Padha dieling, aja padha nglakoni kewajibaning agamamu ana ing sangareping wong. Supaya katana ing wong iku, awit yen mengkono kowe ora bakal oleh paparing apa-apa saka Ramamu kang ana ing swarga. Mulane yen kowe dedana, aja kajuwarakake kaya adate para wong lamis ana ing papan-papan pangibadah lan ing lurung-lurung. Pamriye supaya dialem ing wong, satemene aku pitur marang kowe, iku wis padha tampa pituwase. Nanging menawa kowe dedana, tanganmu kiwa aja nganti sumurup apa kang kak tindakake tanganmu tengen. Dadi anggonmu dedana iku aja nganti katon. Ramamu kang nguningani tindakmu kang ora katon iku bakal paring piwelas marang kowe. Dene kowe padha ndedonga aja kaya para wong lamis. Amarga iku padha seneng ndedonga adeg-adegan ana ing papan-papan pangibadah lan ing pojok-pojok ing lurung. Pamriye supaya katana ing wong, satemene pituturku marang kowe, iku wis padha tampa pituwase. Nanging menawa kowe ndedonga, lumebu ing kamarmu, lawangi inepno banjur ndedonga marang Ramamu kang ora katon. Dene Ramamu kang mirsa tindakmu kang ora katon iku bakal paring piwelas marang kowe. Ayat 16-12 bab poso. Ana dene menawa kowe padha poso, ulatmu aja kok gawe aklum kaya para wong lamis. Awit iku ngungsukake ulate supaya wong-wong padha weruh yen lagi poso. Satemene pituturku marang kowe, iku wis padha tampa pituwase. Nanging kowe menawa poso, sirahmu lengonono lan raupa, supaya anggonmu poso aja katara wong. Ngomongno kauningan ing Ramamu kang ana ing papan kang ora katon. Ing mengko Ramamu kang mirsa kang ora katon iku bakal paring piwelas marang kowe. Amin. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang rahayu, inggih menika tiyang ingkang nampi sabda pangandikanipun Gusti menika dipun gatosaken lan dipun lampahi wonten ing panggessananipun. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, dinten menika kita tetawis ngrayakaken Paskah kanthi tumemen. Lumebet ing mangsa Prapaskah. Dinten menika dinten Rebu Awu. Mugi-mugi kula panjenengan sampun miwiti poso. Poso tumrap pasaman menika dhahar kaping sepindhah sedinten. Nanging boten ateges amargi nglampahi dhahar sepindhah, jatahe dhahar siang dipun ropel. Dhahar boten sak baene, kathah sanget. Boten kados mekaten. Nanging salebetipun nindakaken siam, dhahar sepindhah ingkang liyanipun diwujudaken arta kagem pingsung dumateng Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten asmanipun Gusti, kanthi cetha Gusti ngersakaken pasaman supados ampun dipamer-pamerke dumateng tiyang sanes. Awit menawi sampun pamer supados tiyang sanes mangertosi menapa tumindak sae ingkang sampun kita lampahi, tentu boten badhe nampi ganjaran saking Gusti. Tegesipun tiyang ingkang remen pamer boten kagungan sangu mlebet wonten ing kratoning Allah. Tiyang remen pamer remenipun alem saking donya, nanging boten remen alem saking swarga. Mila gesangipun kagem donya.
Mila Gusti Yesus lumantar sabdanipun kanthi cetha paring pitedah lan tuntunan. Elinga aja nganti kautamanmu mbok pamerke ing ngarepe wong-wong karo ben diweruhi. Awit yen mengkono kowe ora bakal nampa ganjaran saka Ramamu kang ana ing swarga. Mila menawi kita dados muridipun Gusti nanging gadhah sikap pamer, ngegunggungaken diri, ngasaraken tiyang sanes, sombong, sampun tentu mboten badhe nampi ganjaran saking Gusti. Kautaman-kautaman menapa ingkang dipun kersakaken Gusti? Ingkang sepindah bab aweh dana, ingkang kaping kalih bab poso lan ingkang kaping 3 bab ndedonga. Menika tigang perkawis kautaman tunanipun Gusti ingkang saged nuntun kita nggadahi watak ingkang andhap asor. Pramila menawi kita nindakaken kabecikan boten kedah dipun pamerke supados tiyang kathah mangertos, supados kita saged nampi kanugrahan saking Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Gusti Yesus sabda pangandika paduka saged mbrek manah kawula supados kawula mboten remen pamer, ngesoraken tiyang sanes supados kawula saged nampi kanugrahan saking swarga. Amin. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ugi tulungan padinan wonten ing dinten menika Gusti berkahi. Amin.